mungkin ben kok cenanangan iki piye. Nglumpati bakso barang. Hi, bakso iki. Aku nek ana iki rasane nganggo gandrung nggih. Nyabrang wae nyabrang. Kowe iki critane wegah disabrangi. Kuning. Beda. Wekal aku. Nek karo kamu mau ya ora nganggo ngono-ngono ora aku kok ngono lho. Aku rong mesti gelem disabrangi karo kowe. Napa mendelik? Aku bareng nyawang pipimu sing abang moyo-moyo. Ora kuat ngampet hardaning asmaraku. Rasih wis seneng banget. Koyo ngopo le sabar dhisik yo. Sabar, sabar. Oh, manggo lirik. Tak ngomong itu sing dijenengi wong delok ya ngene iki. Ya oleh aku. Ora nek digapak-gapake wong iki. Wingi nek kan ngene-ngene tenan lho. Mbok gelemtin ra apa-apa lho wong kok mbok menah. Anu 70 lho wong ra apa-apa ora apa-apa. Kan dadak kipo-kipo wong kene dhewe mapan kok kono kipo-kipo lho. Ya aku ra sudi ya wong jiji. Nek mapan ki malah penak ora lara. Kan kan. Mbok delok rupane jiji ki ngono kok. Ora apa-apa. Pretenan nang pasir kaya-kaya keringetnya wis asat di ayo nyenyur marang Gusti kalau jagat kok se toyu kaya nang kewujudan apa dek medeni kaya ngono ah kae ki bungsone apa to kae belum kali kowe engko kowe bangsane menungso apa sato kewan oi takon kambek aku kambek iso ngomong kok di iso ngomong kambek ki apa to lek karo aku takon karo aku kambek ki karo mbek taurung kowe aja ganggu aku toh. Anu di nyamang wujudane kok nek adewe bali mulih ayo ora ndek bojo ora apa bali mulih kok pepalange kok kemen. Bali mulih kowe wis diberesi. Aku turung dari. Kowe kena sing dipamiti aku engko arep pamit sapa mbo. Apa bae gumantung track recordmu anggar kowe iki wis arep diberesi nek wong e tuwajuh ya ora bakal mulih dhisik. Orang ngandak ke bab tuwo jah karo tuwa jum aku bangsa ning satu kewan jenengku yuyu kangkang ayo di kue sen maju lah no perlu ne apa kok kue ganggu lakuku karo mbak yu mbak yuku aku neng kene jogo kali iki apa anu sing didokke sing nemu iki mbok menawa karo sing lepu dokah mbok menawa ayo enggak aku mah ra uwi apa jenengmu sapa Cahayu sapa tekan sapa aku takon kowe rada empuk iki maju kowe sing tekoni kowe aku trauma tenan yo rasa trauma aduh iki anu jenengku sani ora mung sapa bosan nyerak-nyerak ning kono wae lah kowe jenengmu sapa balas jenengku yuyu kangkang balas kowe yuyu kangkang omahmu ngendi omahmu nang ndi omah sing anyar po sing lawas lah sing tak nggoni saiki kuwi lho aku ora manggon ngendi-endi kok medeni banget tadi mbok menawa iki pancen godho apa pancen yuyu ki omahe neng ngerong neng ngerong aku yuyune kowe ronge iki ngene yuyu kangkang
aku karo Mbak Yu kuki arep nyebrang kali kene. Jenengmu sopo? Aku Kleting Ijo. Kleting Ijo? Iya. Alah, aku ngerti maksudnya. Memang Kleting Ijo dungkluk-dungkluk. Kleting Ijo kok kowe ngumuk ke bak paumu, eh? Duwe loro napas kowe Kleting Ijo. Lah piye to Yuyu Kangkang? Dadamu gedhe sisih. Wis di ngono lho. Delikno ora malah ditok. Mulai kok wis samadya wae. Kesuwen dandanku dire kesuwen dandani rai. Lah kowe bentuk susuwi dadak dentok-entok kok sedo. Men ketok ana kalene mbok kowe Kleting Ijo tak injen kok dadane ana kaos e kaki. Para bal-balan opiye ora kok ya mat-mate menuh kaduan saka kene tekan kira nyawang tekan kene lho iki dienggo menyerap kok kaos kaki menyerap apa keringat sing cilik Kleting Ijo sing tengah Kleting opo majuwa kowe iki kowe sing gumpan majuwa apa gumpung kok ngene ra iya ngene no gumpan iki kowe engko eksekusine aku karo Apri dadi kowe teputuh ra apa kowe nggo pancingan tok heeh siap aja nyerak-nyerak lho ya aja ngono kuwi to ha kepiye ayo aja bergerak nih sik diam nek karo kene aja bergerak men kene sing bergerak kowe menengo kene sing aktif ngono oh ngono kono kan wis tuwa kowe menengo men kene sing gerak sing ngubah kono nek kaya wong nyelumbat kambil la ta la bujleng ora maksud e ki anu ngono lho kowe ngomong ngete kono jenengmu lho nyelumbat kambil crok nyelumbat kambil. Lah nek linggisine ya ketule are ngopo? Gek ngaku. Aku jenengmu sapa? Iya, aku tak omong ya. Yo. Jenengku Kleting Kuning. Kleting Kuning. Aku apal wong wedok kaya ngene iki. Apal piye? Bentuk-bentuk lambe yang senang bergaul. Bergaul nang no, bergaul. Karo sapa? Karo kok bergaul piye to maksudnya piye karem karem ngapa rasa kang empuk ning ora mrucut saka mbanan ora gogrok saka panggendongan apa kuwi ora mrucut saka mbanan ora gogrok saka panggendongan apa artine ya kuwi mau sing barang empuk kuwi mau aja mrucut anu Kleting Kuning apa? Sing kae Kleting apa kok kaya walang kadu. Kae kae ayo. Kae omong ae. Lah aja nyepeleke. Iki Mbak Yune aku sing tuwa. Aku Kleting Abang, aku Mbak Yune. Kowe sing tuwa. Aku sing lah tuwa ke disuruh nglundrung dudut ora katut. Mula aja mangan dongan. Kowe arep do ning ngendi bocah ayu? Iki arep nang desa, kono desa ngendi kayu? Desa Dadapan. Dadapan. Kuwi kulon dawukan kuwi. Kok oh kulon dawukan. Dawukan Jalan Monosari. Oh, kono. Dawukan. Anu, apa ana dalan liyane iki aku karo adik-adikku arep nang desa Dadapan. Ora ana dalan liya kejaba mung kene iki. Penake Bali apa mbacut ke laku? Ya coba takon bereso nyebrang rono ki piye carane? Anu, aku njuk tulung iso Yuyu. Oh, njaluk tulung. Aku nyebrang kono, aku karo adik-adikku. Iso nyebrang ning dadak tak sabrangke. Ya ya aku njuk tulung, kowe njaluk ijo lopo ngono lho. Tenan. Tenan. Aku mah ya, rasa nyebrang. Lah amah ceritane iki gelem ki kok pengen rabi apa ora? Ora nek ana Yuyu iki gak aku. Ceritane iki mengko ki tok sat kaline terus dikelok-kelok kok. Ah iki aku ora anu ya, ora percaya hero iki. Kowe kok kaya keweden ngono ki apa? Aku wis tau ya. Toyo anti tekan mbuh endi. Kowe bakal tak sabrang. Iya. Kowe gelem ngopai aku. Ora apa-apa ya dibakal. Lah jalo opa-opa.
Eh? Upai apa? Sing jeneng wong nyambut gawe nyabrang iki diupai, ya to? Ora dadi baya pengapa jer apa kang dadi kekarepan kula adik-adikku kasembatan ora apa-apa. Bondo dunyo ora arep njaluk upah bondo dunyo ora. Lah terus lang kalung klambiku copoten klambiku aku ora nganggo klambi ra apa-apa kok iki. Walah tak copot to ya mesti blendis ora wangun kae wis. Aku pae mung cukup njaluk ambung yo wong ayu. Kek pawujutane kaya ngono ki, kok nek ngantek kecentol pipiku luka no. Alah rapopo pri mung diambung ra kelong e. Gene aku diambung bola-bali rapopo malah penak. Ora apa-apa. Rapopo kok aku nglakoni dhewe kok ora apa-apa. Rapopo idep-idep persahabatan. Pokoke kulino penak ra apa-apa. Aku ra mbak yumu aku wis pengalaman. Ra apa-apa. Anu yuyu aku gelem. Paten aku sotekan kono. Tenan. Tenang. Tak ambung sak karepku lho sing tak ambung. Ya ora apa-apa nek aja banter-banter lho. Persahabatan ya persahabatan nganggo irama lho. Nganggo irama. Jenenge iki sing aku ya aja kelaran banget. Iramane piye ning ning dalan ming krungu swara montor kok nganggo irama. Wis manut kowe Yuyu. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene sun sabrangke wong ayu sing liwat kene grubyuk sing grubyuk ora apa-apa kok dia ora kelong mau diambung ngomong ora apa-apa nek sing diambung pipi ki ora kelong nek sing diambung liyane bumbuan aku ora ngerti aja mundur-mundur kok dedek terluka ora apa-apa ki tak gawake salep yo ana Yuyu Kangkang ning kali kok nggawa salep barang ki jane iki anu Yuyu Kangkang apa mantri ngono lho. Yuyu sing kreatif yo ngene. Aku wis tekan rong iki. Eh? Aku kan tambah kulubat kok. Agek pisan. Agek pisan. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene. Sun sabrangke wong wes wes pindho nggo sing keri neh kentekan engko sente untu karepku tak entekke men adikku sing keri dhewe aman ngono lho ngono piye arep gelem yu ngono kae lah piye meneh lah wong nek sing iso nyabrangke gur Yuyu Kangkang asong grok srong grok wong tuwa biasane pisan wis entek kok iki jek ngiyip men ya kowe iki meneng wae to. Iya, aku tak sebrang. Iso mingkem ora kowe? Mintem. Aku sing ora iso. Kowe mau kleting apa, Nduk? Kleting ijo, Yuyu Kangkang. Kleting ijo. Kleting ijo kuwi gawe katentremaning kulawarga subur makmur uripe sak anak putumu. Amin. Lha wis aku ndak kayak disebrangke. Ngono. Allah. Ayo tak sabrangke. Ge aku marai gigrek. Pi nek ana ki gigrek. Sabrangke wong ayu sing liwat kene. Alon-alon to Yuyu, kali ini deres banget iki. Tekan nggo. Kok gur ngono? Kurang. Lah mau Mbak Yuku nganggo digapruk ngono ki? Wong ngono penjalukmu. Heeh, sing tak aja ben untune rompal kok.
Iku ora iso rumpal wong sing tak ngonoke udung gua nuntu kok. Ya wis nek ngono. Horor kok. Bareng ngerti alamate njur ngethek bablas kon. Iki iso. Wekal aku. Nek karo kamu mau ya ora nganggo ngono-ngono ora aku kok ngono lho. Aku rong mesti gelem disabrangi karo kowe. Napa mendelik? Aku bareng nyawang pipimu sing abang moyo-moyo. Oh. Ora kuat ngampet ardaning asmaraku. Pasti wis seneng koyo ngopo le sabar dhisik yo. Sabar, sabar. Oh, manggo lele apa nggowo anak apa piye? Kelingan anake sing ning omah. Kowe kena nyabrang. Ora kuat saben dino. Hanya kleting kuning iki, kleting kuning geso tak wong iki rupane nyabrang iki. Iki kandhane iki nekat lek arah kuwi nekat aku wis duwe perasaan ora penak emang. Kowe jerit-jerit. Eh, ngono. Yen wong butuh kudu nekat. Wani ngomong itu sing dijeneng iwang gelo iya ngene iki ya udah aku ora nek digapak-gapake wong iki wingi nek nek ngene tenan lho mbok gelem tin ra apa-apa lho wong kok mbok anu 70 lho wong ra apa-apa ra apa-apa kan dadak kipo-kipo wong kene dhewe mapan kok ngono kipo-kipo lho ya aku ra sudi ya jiji nek mapan iki malah penak ora lara kan dan kan kan kok delok rupane jiji iki ngono kok ora apa-apa kuwi nek rupa apik malah ra payu kuwi payune nek sing sik wedok gelem malah ora gayeng iki goleki sing sik wedok gila tenan kok ana iki kae kok nganggo gantrung iki piye to ayo iki kakang edan kok kuwi ben ben aman nyotak tas tak sangoni duh nimas aduh ya ayi kok ora nganggo ngene bareng ngopo bang ngon dan kok cenanangan iki piye nglumpati bakso barang hi bakso iki ha aku nek ngono iki dah rasa nganggo gandrung nggih nyabrang wae nyabrang kowe iki critane wegah disabrangi kuning beda dhewe kowe lah iya aku wedok tenan kuwi ora e betul aku nyawang kowe kowe arep tak cucuk-cucuk kowe arep tak sesep-sesep sesep wae sesep wae wah ah hei ora ngono kuwi to wis kaget ta Yuyu Kangkang gak dikabruk gak wis ngono. Wah. Klopo muda duh mas loro. Legano no. Hey.
kae piye sih Don kok cenanangan tekan penonton? Leting kuning aja. Aja mlayu wong ayu. Kono le banjir saya gede. Eh, untung mau lebokno sik. Kene iki ra urung ya kon nglebokke. Ini lho maksudnya ya nek omongan karo aku untune aja mbok ketokke. Sing diketokke apane? Untuku ra tak ketokke iki metu dhewe ya. Saking ora kuwate ngampet wah. Mbok ora ngono kuwi ta yuk Kakang mbek aku iki. Aku kan nusul Mbak Yu, Mbak Yu ku mau lho. Arep nusul. Nusul. Mbak Yu mu agek do lanang. Mbak Yu mu agek do payon ki. Payon limbukan ngono. Lagi wis entek urung. Duh Mas. Ro. Apa? Aku rasa guh nyabrang ke kowe. Layak dasarnya aku ya mah. Ambumu ceng-cengan kaya ngono eh. Aku aja mbok padake bayi-bayiku mau. Aku mau kowe bali. Bali kono. Aku nututi bayi-bayiku. Ora entuk. Kali iki sing jaga yuyu kangkang eh. Aja ngono iki. Aku duwe soto lanang. Soto iki nek tak sabetke kaline iso asat. Soto lanang? Heeh. Yen tok sabetke kali dadi asat. Iya. Kowe wani karo aku tak sabetke tenan lho. Ora ngandel yen soto lanang kono dayane. Ora percaya? Ora percaya. Menengan dhisik aku tak gawe mantra. Mantra dadi gawe sik. Wes ngedoprak kok argae montor. Mantra kupinge. Gawe moto. Mengko aja-aja gek kowe iki malah kepencut aku, eh. Ya ora no. Ora. Aku butuh ngerti dayaning sodo lanang. Aja sambatkan yoyo tak sabetke sodo lanang asat kali ini. Aku tulung ana. Banyune balekno gleteng kuning. Ya, kok tak baleke ning kowe minggir sik, aku tak nyebrang rene sik. Aku arep nyembah kowe gleteng kuning. Aku arep sungkem kowe gleteng kuning. Aku nyembah aku arep ndumuk ta? Ngalih sik. Ngalih dhisik. Ngalih aku tak nyabrang sik. Waduh. Kebul bokong. Leting kuning jebul kowe wong wadon ampuh tenan. Aja nyepelekke najan aku mambu ning aku duwe pusaka iki. Mambu to kowe iki. Mambu kok ora kena disepelekke ya. Sak jerone ngambu ki apa ana mustikane ngambu kok ya. Aja mbok padake aku karo Mbak Yu, Mbak Yuku sing gelem lemeran tok ambungi ngono ki aku ora sudi. Ora padha karo Mbak Yumu. Ora. Ditung pira nek kowe. Lah. Bujleng-bujleng iblilanan. Keting kuning aku tobat tenan. Tulung ngono balekno banyune kleting. Ben kerasa. Uang kok omongannya meng saru terus. Saiki piye nek ra ono banyu ngene iki megap-megap ngono piye? Le sasa saru piye wong asale ya sekodo saru-saru. Ya kowe kena saru ning aja karo aku. Ora karo kowe? Ora. Liyane wis e. Kowe sing urung kaya ngopo? Eh, balekno banyune iki selak. Kaya ngene nek ora ana banyune ciloko tenan iki. Iya. Preh. Banyu tak balekke kaya wingi. Tak balekke kaya wingi uni ning kowe
janji ora kena ngono meneh. Nek ana wong njaluk tulung aja tak iya. Ambungi ngono kuwi. Ora kena. Ora kena njaluk pamrih ora kena. Kudu ikhlas. Sing liwat ndene do ndi pipi iki. Ya kowe ora kena ngono kuwi. Ora diambung go abrak apa pipiku. Nek nulungi iki sing ikhlas ora kudu njaluk ganti rugi ngono kuwi. Nek tulung ikhlas kuwi sing gawe urip yo bakal ikhlas ngono ya. Yo. Rakitang sithik balekno yo idu-idu trimo wis. Ning sing seko kowe ngono lho. Aku ora sudi nek karo kowe. Heh. Mah sawangen rai. Oh, sarep modar ngono kok isih omong kaya ngono lho. Kuwajibane wong wedok ki nguripke yuyu. Eh, kuwi kena wong wedok liyane ning dudu aku. Duduku yo pisan siki aku ngerti yen kowe putri mustikaning wanita kleting kuning kowe panjal maning widodari aku njaluk ngapura karo kowe kleting kuning iya tak ngapura banyu iki tak balekke meneh neng kowe janji ora kena ngono meneh iya aku janji ora mbaleni itu minta Kang Olo tegese aku mertobat sapa sing ngucap mertobat nanging baleni Olo ora jeneng mertobat sekse nono bumi langit saisini aku mertobat orang balen itu minta Kang Olo yang pancen kowe janji tenan tak balik ke banyu iki si ciloro telu uleh kaya wingi sajatine yang Brahma kowe bakalan tok apa kang taubati ulun bali makayangan Brahma Brahma tak sabda lak iki wis rampung kowe dudu yuyu kakang wis ra fungsi kowe arep ngapake aku tak entekke banyumu. Tak kekrek meneh. Ih. Mbak Tatin, Mbak Tatin horor. Tak entekke banyumu. Ya ampun, ya ampun. Ya kamu kowe horor kowe ketularan Pakde. Kode keras. Tak entekke banyumu. Tak entekke banyumu ngono ki mah. Lah tak entekke banyune kan dhek duwe wedang ngono lho. Du. Ya udah ya karep. Du. Banyumu? Enggak bisa. Banyu ra? Enggak bisa. Ngene bae nek pancen ki sodomu ki pung anu tenan, ampuh tenan, pung sekno nggon aku ngono e, gak salah. Sora. Nek kuwi ora nganggo iki. Lah nggo apa? Nganggo tanganku. Nganggo. Eh, iki diteruske kok ming mandeg tangan meneh. Atekan omahe andi-andi. Ken dadi andi-andi lumut. Nah. Wes ali ken dadi andi-andi lumut. Emang men Pak De no anu. Ken ya wis. Ayo. Kiswan ra gelem kok. Heeh. Oh. Tak ganti iki malah luwe HP iki. Yo, luwe. Sing mbok randane Bu Pras. He? Eh? Sing dados mbok randa Bu Pras. Oh, heeh, ayo Pras. Heeh. Putra Pras TV nu ande-ande lomo. Tolong ngono. Monggo Bu Pras. Iki nyuwune Prahmen kabeh, Prahmen kok. Ayo, Kin. Iki Mas Ali Kin Bu Pras. Mbok simbok. Kula mboten purun. Bok simbok kula mboten purun nadyan ala sisane si yuyu kangkang kowe nang kene iki pojok mepet aku ngene tenguk tok ora usah dadak pola kene iki kowe tenguk tok Mas kowe critane bagus banget lho Mas kowe bagus banget kene iki tenguk-tenguk eh sing tenguk kae mbokne yo gesut tenguk iki ande-ande lumut apa kene tengok kene. Iki nekat to. Mbok. Andi-andi lumut ki bagus. Orang guyang-guyu mingkem. Nah. Yo. Yo. Wis tekan iki turuk, turuk, turuk. Apa iki sing omahe Mbok Rondo sing dadapan sing duwe putra sing bagus kuwi yo yu? Mbok menapa yo ora ngalahno nek kula nuwun di. Coba kowe sing kula nuwun sapa ya
Ayo tuwa kok. Kula nuwun nyuwun pirsa. Menapa leres menika dalemipun Mbok Rondo? Iya, bener. Ngelek sapa? Iki Mbok Rondo iki arep mati yo. Kok ora usah ngono ra iso. Kula krungu-krungu saking Mbok Bakul sinambi woro ngendikanipun wonten Joko Tiban ingkang asma Andi Lumut. Menapa leres griyanipun menika? Iya bener, no. Iki wonge lho. Alah, lha kok Andi Lumute kaya ngono dengro rasa dadak di ambungan pengorbanane sia-sia ndra kuwi gagah gedhe dhuwur bagus sebenarnya nyelekutis ngono lho aku. Anu lho percuma no sia-sia. Critane iki kuwi bagus. Critane kuwi iki bagus dhewe ngono. Tuas munggah mudun jurang no Klaten jagatan wong ngene kok. Critane iki bagus. Oh, critane bagus. Lah panjenengan menika sintenipun Kang Mas? Aku mbok ne. Yo men elek yo men anakku iki. Calon marotuaku. Kuwi anu mbok kula badhe kula kleting abang niku rayi kula kleting ijo. Badhe ngunggah-ngunggahi den bagus andi-andi lumu. Oh ya coba tak omong ya. Monggo gagah mau celak gatel kula ya nunggangan. Iki ngene ken. Nah kok ken ken. Andi-andi lumu kok ken. Piye yo? Kok itu piye mbok? Ana wong arep ngunggah-unggahi. Kowe gelem apa ora kae coba matno. Ning kae banci. Ya katoke wong ayu. Oh ya katoke. Ngunggah-unggahi piye mbok? Ngunggah-unggahi iki kowe arep dipek dilamar. Mbok simbok sepira nadane? Heeh, kowe nyembang. Ditembangke Bu. Mbok. Mbok simbok. Mbok simbok. Juk ditembok. Ah, kan malah iso kene. Iki nek sing nonton do budaya niki cilaka kowe malah. Diajari penonton. Putraku si Andre, Andre lumat. Tamurna ana putri kang ngunggah-unggahi. Aku sing mbak. Putrine sing ayu rambune. Mbok simbok kula tentu purun. Alhamdulillah. Lha ya jane simbok. Kula ten purun. Kok mboten purun pita? Kula remen kula nggih ngucap alhamdulillah. Kuning pe malah gelem. Iki jane donya iki kahanane piye to? Sing ayu-ayu ra ditompok simbok menika dos pundi to? Kleting kuning lan kleting ijo lan kleting abang lan simbok londo panjenengan rak mboten prisa sejatosipun menika sanes kleting kuning namung menika no. Sapa galuh ya galuh candra kira nggih sejatosipun menika diajeng galuh candra kirana tok Nyun pangapunten menika sesukan kula Gusti Sekartan Jenggala Candra Kirana. Jenengan yo nyembah, Mbok. Jenengan yo nyembah iki ratu. Mbak, nyembah. Amoh. Kok nyembah kok kowe. Lan Mbok Rondo, aku matur nuwun banget dene aku wis dikeparengake mapan ning dusun dadapan kene, Mbok. Ya, wis. Sak suwene aku melu kowe. Aku seneng banget dene uripku keloro-loro mbok men. Lan dadi pangertenmu. Sejatine aku iki dudu kletan andi-andi lumut ning aku Raden Gatotkaca mbok. Kok Gatotkaca? Panji Asmara bangun. Oh, Gatotkaca. Iki lek yogane ora ngerti lakonmu Gatotkaca ditabu. Panji Asmara bangun. Ayo ora ngerti kok sutradarane kok. Aku garwane Galuh Candra Kirana iki aku Panji Wulung.
Yo Panji asmoro tidur belum bangun. Nanti kalau bangun, kalau sudah disenggol Galuh Candra Kirana diajeng senggolen. Kula Kang Mas, mangke kula senggol menawi mboten enten tiyang nggih. Iya. Kene-kene nyedak kene-kene kene. Kene. Macem-macem kamu bojo. Lancang kowe tak kandake bojone. Jenenge berperan sebagai ning ketoprake drama ki ya kudu. Drama nek iki menikmati tenanan kok kita kok mau kok. Ya kowe bonus kok kowe iki piye? Ya kowe ora usah padha meri. Kowe ora usah padha meri marang aku. Aku ki Panji Asmoro bangun. Ning kowe aja nafsu kan ya. Aja nafsu. Aku nafsune karo kowe mbok ron. Wah, iki pas rampung Panji Asmoro bangun, pas Gusti Yuda rawuh. Monggo-monggo Gusti katuran lenggah. Nggih. Wis tulis cendhal Gusti. Wis. Engko sike. Gusti ndak ora komanan fragmen. Rawuh adoh-adoh iki. Heeh. Kene diajeng. Pripun to Kang Mas? Sak suwene pun Kakang dadi andian di lumut kuwi kepiye? Apa kowe senate disenggol priya liya? Dereng Kang Mas, kula tesih suci, tesih putih kaya dene kertas. Waduh, syukur syukur nek ngono rada sawetara ora disenggol wong liya. Padha pun Kakang ya ora disenggol karo wong sapa-sapa. Ala ngapusi. Tenan iki. Apa mesti wis disenggol sapa-sapa to? Iki upama dadi akeh ngono wis tak mbanke diajeng. Apa sampun dados akeh to Kang Mas? Cangkemmu mbok ora apus. Lah panjenengan nggih mungal akeh ngoten kok. Ora kaya ngono. Ning kowe seneng to ketemu karo aku? Kula seneng banget, kula kapang kalian panjenengan Kang Mas. Iki kanggo pamundutku sing pungkasan aku njaluk banci loro iki dipateni dia. Eh, kok ampun. Sing kukasan nopo-opo najeng tilar donya to Mas. Gusti Yuda kula nyuwun pengayoman Gusti. Biyo titahe Gusti Allah kok gampang men dipateni. Ayo liwung-liwung. Ya. Iki wis rada. Iki karo Panji ora? Panjine rasa. Terus akhirnya piye Panji karo Galuh mau? Panjine yo. Yo meneh ning kraton, diboyong ning kraton meneh pisah. Pegatan. Ku liwunge sinten, Pak? Aku kabeh aku jeneng kono. Aku? Ha iya. Oke, ya. Monggo. Kowe celuk, Bu. Dadi liwong. Dadi dilen joget yo mempeng nang mburine mimin. Semangat ya, Pak. Yeah.
semangat. Semangat ya. Wong tua-tua dora eling. Iya. Ya. Pancet semangat enak. Ayo mbok semangat, mbok. Ndak darani jumpo wahi semangat. Sehat. Lho wong tuwa ora kudu nglokro kok. Semangat, Mak. Ayo. Sabda Bali. Mbak Sopo, Mbak Tatin, Bu Pras, Mbak Mimin, Mbak Apri, Pak Warjudi. Yo. Di leren isih ya nak, nggo, yo, nggo. Pamundutan-pamundutan sing gurung iso diaturake ning goro-goro. Iya. Nggih. Mengko ndak ora rampung lakone. Monggo menawi wonten pangandikan Mbak Apri, Mbak Mimin. Kagem Bapak Gani Sadat mugi-mugi saged amanahipun ngemban dados kewan. Lan dateng warga ing cangkringan manikinipun mbok pilih kula kalian Pak De Perjudi kalian Di Apri Di Mimin anggenipun gojekan rodok kelatuk mugi saestu kerso bedah tangguling samudra paksami ning kula dipamitke pripun iki Warjudi iki pamite ro sapa? Oh nggih Pak Warjudi pamite kali sinten ngoten to nggih sing ndumah ora nembali nggih Pak Lurah ora nembali nggih dalane ora nembali mengki kedah pamit kali sinten ngoten Pak Benu niki ini kok wong Tegelan ini kok ya mboten kira-kira lagi sampun dipenggali ini kok Tegel nyangone okeh ora Tegel nyangone sithik oh piyane bar budi bawa leksana kok sembodo nderek ndungake sing tak sakurang pengin iki supaya ingayoman dening Gusti ingkang Maha Kuwasa amin langgeng dadi pengayoman ing rakyat amin dadi wakil ingkang migunani amin jinangkung dening Gusti ingkang murbeng tumati dipun pengestoni Gusti Yudaning Raja Penderek lan para penonton mugi rahayu ingkang tinemu matur sembah nuwun ugi kagem pamirsa saking live streaming menika wonten ingkang saking Soran Soran Klaten menika nonton bareng di sana dusun Soran menika dusunipun Ki Kusni gede nonton bareng oh nggih matur sembah nuwun salam kagem kadang kula sepuh Mas Kasih Mas Kusni yo daya dinayanan antawisipun penonton lan pagelaran ingkang penonton ndongaaken Kiai Dalang sak putra wayahe sedaya Kiai Dalang pinangka dadi sarana nyuwun sihing Gusti ingkang Maha Kuwaos rak bibaripun wayangan menika manggiyo ayom ayem toto titi tentrem amin matur sembah nuwun Bapak Gani matur sembah nuwun Bapak Sardiman Putra WD sembah nuwun sing matur sembah nuwun Mas Ibrahim Bapak Harwadi matur sembah nuwun lepatipun nyuwun pangapunten satu pesan dari kami tetap cintai seni dan budaya jauh pritenan nang pasir